Kuta tahu. Apa? Diri. Lah kok ya ora oleh wong Probolinggo tuku tahu. Kowe kene iki kutha budaya kok. Iya, iya. Mas ya. Loro. Double. Lodrok kentrong gaya baru ki Jatim. Oh, ngono ya Mas ya. Yuk. Hei. Sing bareng. Bareng, Mbak. Bareng. Sing Hei, hei gitu loh. Semangat, semangat ya.